Wis ati yo. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kanjenengan cethok gak aku. Cethok wae kok. Mau ngomeni piye? Saiki coba sapa salah siji. Ik nyekel mik ik. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Nggih. Terus wis apik le nembang ya. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Rada serak-serak ya, kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu lho, Dak. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe nithing terus aja parjo. Sritenan nang pasir. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe nithing terus aja parjo. Ah iya, kowe engko nek takon muni sepira aja, mesti dek semene. Iya. Sopo, Mak? Arang aku nek ndi-ndi iki didotke manusia sendok. Iya. Manusia sendok. Oh iya. Walah ya iso matur nuwun karang ya iso gawe regeng kok ya no. Iya. Ngono ya Mak. Iya, mbok kepuasane nggo napa sing jeneng wong iki puasane dhewe-dhewe kok ya. Iya. Pancen yo iki diarani apa jenenge jaman milenial. Pancen ya bener kaya ngono. Ya. Mula garapan jeneng Camping Gunung iki ya nganti tekan kapan wae ya iso digarap perno-perno, garap cara Madura, garap cara Jawa, garap cara ngendi wae iso no. Ya. Tembang-tembang ya saya ngrembaka, saya pirang-pirang. Sing piyayi aja ora pantang nembangke gagrag Banyuwangi, gagrag Banyumas. Sing piyayi kono ya seneng karo gagrag Ngayuja. Lah iki bersatunya Indonesia ning kene iki ya. Mula budaya ku ya dadi tali ingkang kenceng tumraping Negara Kesatuan Republik Indonesia ya nak. Ya pancen bener ngono ya Mak ya. Nganti tekan jaman apa wae iki wayang wis saya ngrembaka. Pendak-pendak iso disiarke streaming secara langsung. Penontonku wayang streaming iki lebih dari 20.000 penonton seluruh dunia no. Iya ya Mak, iya. Wis saya dadi pengarep-arep nek kabudayan iki pancen saiki bakal ngrembaka. Saiki akeh sing padha joget ning tempat umum kaya Bala Wanara kae sing viral ning streaming kuwi. Ayo kanca-kanca seni adik-adikku sing padha joget ning titik nol Yuja, eneng Pasar Kunilen Wonosari. Ya. Pancen saiki budaya ngrembaka, budaya. Ngrembaka mula rasa kuwatir tekan jaman apa wae wayang iki tetep ana di hati penggemar awake dhewe. Ya, ngono ya Mak. Iya. Tekan jaman 2200 luwih. Wis tekan jaman 2500 ana isih ana dalang isih eneng wong nanggap wayang. Percaya aku to? Ya. Pokoke sekitar 2500 pira sak ngisore sithik iki tetep akeh wong sing do nanggap wayang. Iya. Taun 2500 sak ngisore sithik. Iya.
Arep sok taun 2030 sak ngisore sithik. Wong nunggang mobil rasa nganggo disopiri di nganggo remote wis tekan ngomah ki wayang tetep ngrembaka. Taun pira? 2030 sak ngisore sithik. Sok taun 2021 kuwi wong lairke metu udel. Apa iya? Sak ngisore sithik. Tak tonyo modar kowe ra. Senengane ngomong kok sak penake dhewe. Ya. Ki eneng sing nyuwun lagu Sideman Piyai Loro. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning endi mesti sangu. Apa? Taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? Kula Sinten cekeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kowe iki ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Yo karemu arep pira sesideman rung karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Nah, iki ming 10, iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Oh, kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah, nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrebuk. Wis takani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah, kaya le memelasmen. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak, kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki gila. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ora apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kayak dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah ora anuruske senengane kok ngakoni purna-purna lho. Oh, aku ya mung ngomongke kok. Sideman. Ya, Nggih. diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Nya, aku ki wong dalang ora tipis. Nya, Pira sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok pira sik. Wah, lah kowe iki saiki wis mundak, maune budek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Coba dijembeng ngono. Kuwi lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki juwet utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayi apa-apa. Iya. Iya Sideman. Wiwitane. Ini nang nggon aku ming selawe kok ngene iki. Koken berarti. Kok kean. Ya dibalekke. Lah kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30, Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bagine dok ngono. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya.
Ajeng liwat melih mboten, Pak? Nah. Oh nggih. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok, 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei, Hei. njaluk dikapakke. Hei, kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontone ana sing muni, "Ai, ngono kuwi." Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti diduduhke aku tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ono downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan menapa mboten jelek aku ya. Mbah aku ya mboten ngono. Ya ngerti kowe le ai ngono iki takon aku Pak sing sindan ai nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayuning budhek kan. Ya ora yang ngomong dalang Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing apik iki. Ada. Yang satu, yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesideman. Nggih, sesideman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei, meneh. Anjenengan cetok gak aku. Cetok wae kok. Mau ngomeni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic iki. Ya. Kowe mau nembang apa ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono to? Heeh. Kok Ika le jawab sae. Ayo Ika iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Rada serak-serak ya, kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasanya nek adem sak nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Gedhe nggonamu lho Rek. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ora nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe nginting terus to aja, Parjo. Ah iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dek semene. Cah duding. Matur suwun. Si. Wis bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tadin iki mau. Iki mau nglakon natori sesideman ya. Isih neng pirang-pirang ya, Mak. Podang kuning saka panitia ya karo PKK Maju. PKK Maju sing piye, Nak? Bojo maju ngene PKK Maju sing kiper sapa? Atonyo modal. Ya. Kembang Rawe modernisasi desa sing kur-kur engko keri dhewe. Ya. Saiki sing anu sik sapa jeneng iki? Sing tunggal-tunggal sik. Ya. Ayo Mbak Elisa gentenan, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki Mbak
Elisa. Sinden sing nek kon basa Jawa ting pletot ora karo-karo. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Latihan sik. Sugeng dalu sedaya mawon warga Blekonang. Masih ketemu lagi. Banter kleru. Blegono. Blekonang. Blekonang. Ayo cah milenial iki ya ngene iki. Blekonang. Seno is in the house. Seno is in the house. Gupa. Sapa? Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa? Mangayu Bagio. Betul sekali. Derek Mangayu Bagio. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Nah. Telogo, ora telogo. Ya telogo. Heeh, telogo. Telogone ngendi? Ayo ora ngerti aku sasa takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Padha. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara Blekonang kene merti telogo. Merti telogo, padha-padha semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, ketemu tetangga-tetanggane. Muga-muga sing dadi apa jenenge? Doa. Basa Jawane pandong apa? Harapan apa basa Jawane? Pengajeng-ngajeng. Mas luweh aku yo bingung. Kita Pak. Pengajeng-ajeng piye? Pengajeng-ajeng. Pangarep-arep warga Blekonang saged kasembadan sedaya. Sing tandurane iso subur. Toyone kathah. Terusane dodole iso laris. Kulake murah. Adole larang. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol saya larang meneh. Aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Telaga karena nuwun sewu nang kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telaga kuwi dienggo tadah udan. Nek tadah udan dienggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak, toyone kathah. Heeh. Nek ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, ki engko wis ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Moh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Kayak Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing ponde. Pak Camat sing nganggo kayak busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya, nanti saya disangguin ya pulangnya. Jauh. Oh, yo disangguin wis disangoni karo panitia ora nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng, ora entuk. Kita itu berbudaya jangan dermis. Jangan dermis. Jangan dermis sih sayur apa? Ojo dermis ki njaluk-njaluk ngono kuwi aja dilarang. Kecuali nak mereka memberi enggak apa-apa. Kalau beli enggak memberi enggak boleh ditolak. Kecuali nek do menehi ora apa-apa. Tapi nek minta enggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya. Tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo. Pak njaluk, Pak. Kondur njaluk aku. Ya njaluk ning tanganku ning dhuwur. Nah, ya kuwi jenenge ora njaluk kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera.
salah. Maksudnya kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris kok. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the seno ning jero omah. Iya. Seno ning jero omah. Iya, Dek, ya biyen pertama sadurunge nyinden Dek nge-rap kok. Oh. Nge-rap ya padake. Lagune Kerasakti paling gawe aku kuwi. Piye lagune Kerasakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Sesek kok iki kok seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati, loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan. Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Pak Camat puskesmasnya tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Katoke kowe kaya pekok gitu iki. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kon nyinden malah langsung coba jajal lah bahasanya. Yo apik yo Seno Sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari Seno Sakti. Ngono lho. Kowe kandhani kok. Kowe kok malah ngacungi jempol kuwi lagu Kerasakti. Asuseno is in the house. Asuseno is in the house. Wis ben engke wae sak omong-omongane pokoke. Yo. Nggih. Nembang apa? Sowan samnika menembang kan menapa? Ya yo podang kuning ngono, kembang kuning napa? Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Men pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sapa? Mas Denko. Ah iya, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Ya, men lukir dhisik. Ya, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Tembange apa? Gerajakan ya. Oh, duduk lan ndong-andong. Kula ndong-andong iki terlalu cendhek. Ya ora apa-apa sing cendhek-cendhek wae. Ora sing dawa moh aku ora cendhek. Lah ngopo e? Dawa sing dawa. Sing dawa. Ha ngopo sing dawa mergane? Oh, iya pokoke men wektune iki iso dawa. Padune to. Padune ngopo? Ya ben entek wektune to. Ya. Kok lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wonto ora wani mburguyu lho. Ayo caedian. Ki viral iki. Viral dengkulmu melocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Cah nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya nih. Saiki wis malih dadi biru. Waduh, kau so ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku biyen sadurunge dadi dalang. Bengkel kok. Bengkel. Ora jumbo. Ya mangga. Ya, kowe senengane rak marahi Pak Camat kondur to? Pak Camat? Oh iya berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk duit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak jaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat rang nggawa duit berarti nih. Keti, sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti, rong reti aku pas Denko rong reti, rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi yo mosok ngapalke sewenge ndasku buyar yo, Pak. Ampun nek ndase buyar mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden, mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya, njupuk ndas. Monggo. Ya. Sritenan. Di ngapura isone joget kaya ngono. Iya. Agene kowe le joget yo mung kaya Kerasakti. Ya ora apa-apa. Ning jondal-jondil ngepaske kendang. Gelangku tak, gelangku tak. Nya sarone ya do ngopo ki menak nak. Gelangku tak. Kleru. Ya ora apa-apa. Karang ya urung
pengendange ya saka Banyuwangi dadine ya balungane kudu saka kono. Mula ya udah dinggatke mrono wae apa piye no? Ya. Ya aja kan ya. Iya, matur suwun. Ya. Ya iki genti panjenengane Mbak apa sapa jenenge Mbak Rido? Ya, saka Majenang. Ki Mbak Rido, ki yo jumeneng mangarep. Ya ki basane basa ngapak dadine ya kudu ngati-ati ya. Priwen Pak? Ya ra kepriwen. Rika tuli takon mengarep, ki takon nembang kaya kowe. Takon sapa? Tak apa ya? Priwe sih ngomong apa nek takon nembangi basane kono apa? Diperintah tuli nembang sing oh, apik. Yeah. Cara Banyumasan bae. Yeah. Apa rika arep cara Sunda? Sunda bae ya? Hah? Sunda bae. Yeah. Ya. Sunda bae sing apik. Ya. Yeah. Apa? Bajing loncat? Iya. Yeah. Bajing loncat apa? Bajing loncat. Bajidor kahot. Bajing kahot. Kuli bajinge wis kesel ora mlumpat-lumpat. Ya sing apik-apik sing bajidor kahot sing supaya kancane bisa latihan. Iya, bajidor ora apa-apa. Ya ora apa-apa, dibawani. Tapi nek urung bisa joget. Ora apa-apa, paton gulung-gulung ora apa. Iya. Gulung-gulung kaya ombak. Iya. Kuli ayo dibawani maring apa bajing loncat enggak apa-apa, ora apa-apa mangko terus mlebune bajidor kahot kaya kowe. Oh iya, kayak gue. Iya. Ya jajal ya. Aja jajal ki wis pentas kok jajal. Rika ora tau jajal apa kepriwen? Nyonge jajal mesti tuku, ora kaya Rika, jajal-jajal ora tau dituku. Wis nyongat nembang, Pak. Ya, wis nembang sing apik. Apa kena, Pak? Apa pada beding? Bisa ora apa-apa kok. Ribet timen Rika. Temen udah Temen ya timun ya terserah pokoknya. Pak sing seru ya lah. Apanya? Nah. Sing seru. Iki sing kendang sing ngender wis lemes. Pengen kaku, Pak. Ajari kawarai kaya kowe tuh. Jerene lemes. Bocahe nekate ora jamak-jamak. Terus nek gelem dikakokna Rika malah bingung. Tulis suarane apik timen isa keder-keder kaya kowe ya. Udu timen. Temen. Iya, apik temen. Ya. Nganggo diringi cara ngene iki ya, Mak. Iki nek carane Yojo jenenge jineman. Oh iya. Jineman. Iya, cara Jogja. Oh, cara Jogja. Iki jenenge jineman. Iya. Nyong ora diapusi, mbok ora dilemboni. Apa? Ki ora dilemboni, asli temenan jenenge jineman. Iya, jenenge jineman. Dilemboni ki apa sih? Dilemboni diapusi tegese, Pak. Oh, diapusi. Iya. Kuwi Rika muni dilemboni nyong tratapan. Nang apa sih krungune dileboni mesti. Maksud nyong dalange lah. Lah ya kayak kowe. Yang bisa maca pikirane Rika. Rika bisa maca pikiran nyong. Ya bisa. Jadi nek bisa saiki nyonge mikir apa? Mikir nanyong, Mbak. Rika tuh gegeden rumangsa ya. Ya men, sing penting pede. Iya, aja kayak kowe tuli blas nyong ora mikir Rika. Ya ora apa-apa. Nyong mikir piye kancane akeh timen, sindane akeh timen terus ngesuk kuwi nyong keturunan pira. Wis ora apa-apa, Mang. Ya ngesuk nganu wayangane nganggo MP3. MP3 apa ki? Kae lho radio apa sing diputer geneng sing diceklek moni kayak gue. Tuli ora usah MP3 Rika bae tak ceklek mesti muni. Nyong nggak diceklek ora moni kok meneng bae. Ya wis apik kuwi apik. Matur nuwun. Ya. Kok sing ngakon pindah anu slendro sapa? Iya. Tetep pelok. Iya.
Bukani kendang. Bukani kendang. Modernisasi desa ben desa kene modern kok. Ya, 1 juta. Kowe iki nek karo kanca-kanca kok. Loro masaku wis do terlalu mulya. Iya. Oh iya bener. 100.000 wong gawe rene 1 juta. Kru streaming 300, sinden tambah 700 njaluk piyaga engko ya. Iya. Wong tulisan 1 juta menggo mlaku gegermisan kok iso dadi 100.000 ora ya. Nulih gogrok kok. Ayo. Tambahi nul ngarepmu kuwi gegeden. Kene Nduk, oke kancanono kuwi. Monggo Mas Fajar arep nyanyi. Mas Fajar iki karo Mbak Tatin iki wis nek kene Mbak Tatin. Kok milih aku ngopo, Mas? Kok milih Tatin ngopo, Jar? Mergane ngopo? Ndang ngomong. Yo. Omong ah. Posike Tatin kok iki. Kene iki omong nganggo mikir ora kaya awake dhewe kok omong-omong. Kan sing nek mulutnya bisa bicara toh? Akar muni piye Jal? Bibirnya apa lambirnya? Tutuke. Tutuke. Ngopo Mas kok milih aku ngopo? Karena napa ya padha-padha lemu ya. Sampeyan ngerti apa nek Tatin lemu? Jenengan ngerti nek aku lemu? Ki ngertos wong bendinane streaming kok. Wah. Streaming mung ngrungokke kok. Lah nggih to. Mbok madhepe rene wong aku nang kene nah. Mas Fajar, nggih Mbah. Niki sangat-sangat anggen kula remen niki jenengan pokoke ajeng pripun niki 200 dengan tampi niki saking kula dikengken Pak Saipul. Nggih. Parane kok tumben lo momen. Aku lagi arep muni, Mbah Wali kok. Lah aku ki dikongkon Waluyo. Sampeyan ngulungi sakmene iki treh gregesi awakmu. Oh aja ngono kuwi, saiki ki kudu gemi. Aku ki nyangoni putuku kowe nganggo kwitansi kok. Entengke wae. Iya. Ayo. Nggih Mas, ajeng nembang. Tembangnya apa Mas Fajar? Tembang kangen ya, Pak. Oh nggih, nggih. Mang Bawani. Nggih. Ya. Mangke sing napa nggih pisanan menika didamel langgam riyin terus sing kaping kalih kados biasanipun. Oh ya, iki. Ampun mundur-mundur bokonge sampean enten raine lho, Mas. Nangge jenengan niku sing mriki lho, Bu. Lah ket aku lho nek kok ya tak pernah ne bokonge. Nggih, matur nuwun Pak, nggih. Niki Mbak Suhin saking Pak Saipul niki tisu kan nggih liwat keringet monggo niki Pak. Matur nuwun sing tak goleki ket mau iki. Sing goleki ket mau. Lah iya, lah kok nek keringetan terus ndak masuk angin. Wis Pak Saipul wis menggalih tekan semono kuwi aja. Pak Saipul piyayine sik pundi? Wah wis rono wis aduh. Engko rak teko nek kok tak kamanane aja kuwatir. Ya, monggo dibawani Mas Fajar. Ya, ya. Kangenku tanpa upama mung sliramu dadi telenging ati. Ki sing wong tunanetra suarane apik. Waluyo sing nekere komplit kuwi. Kok neker to, Pak? Arep ora komplit ora ngerti ngendi-endi nak kowe. Hormon donong tok. Atau Mbak? Enak. Wos lawas. Kowe nek lawas ya diguwang wae. Maidur wong bawa. Anggonku nunggu Enano. nanging hamung lelito ngelingono rikala
dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Ya, sampean apa Mbak Tatin? Lorian nggih Mbak Tatin. Nggih. Dangdute Tatin. Kang kiare wangsit pindha kombang ngangajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone Mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhap blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinangan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula nggir. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pundingga jimat. Bawa Durna Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Dayak kok ling mbageke nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ke syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra ora mengarep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki ndak tampa. Senjaki aku kok ora tok bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan syukur ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Ndarawati? Menika ngaten nggih Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kaliyan Janaka. Ing anak kula Werkudara kaliyan Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kaliyan kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten nggih. Werkudara kaliyan Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayoan ingkang sae to, nggih. Gegayoan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah siya wonten ing mabraing peperangan.
Inggih, menika sae penembahan. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing hati-hati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek anti Siadi iki kok ora prayitna kok dibricok karo Begawan Durna. Kaene omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentala, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndarawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Kowe iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syarate loro ya. Oh nggih, kula badhe matur Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang angka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negaring Astina. Mangke rumiyin. Narendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, Ger. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka. Inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara,
Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika namung MC. Ing tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bawahku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun, Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal manyan-manyan dunan cungkul mana jajah mana jamaah beberan sampai turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono. Sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manung-man kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkak Malayai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Iki, Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat.
Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Tinggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa-apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestakaken dawuh. Syukur ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Mati kowe. Mungsu Setyaki kanggo apa ngene aku. Modar kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku mau muni upama aku dawuh karo kowe Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Koko Prabu
Kondur mriko. Omo. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani cah gleleng. Wani tenan. Wantun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong mbiye-mbiye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Kecil, ngono. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumben entuk tutup to. Kok Prabu Lenggar ado mburi? Ya. Lho, mriku maju. Oh. Kon memburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke, sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut, telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Iya wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ra didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Yo kathokan wis. Ditonton wae yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Sritenan nang pasir